Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sayyidi Asy'abul Qadir Al-Jailani qaddasallahu fal wajibu 'alal insani talabu hayatil qalbil ukhrawi min ahli talqini fid dunya qabla qatil waqti. Wal wajibu mangka kari-kari wajib ya 'alal insani ngatasi pira-pira manusa talabu utawi golek luruh hayatul qalbi ing uriping ati ukhrawi wasang akhirat min ahli talqini saking wong sing ahli nalkin di dunia ing dunia qabla qatil waqti sadurunge tekane maring pati. Jadi sing dipun maksud gawe Kanjeng Syekh niki perkawis oleh anane wong talqin niki secara ilmiah asal usul oleh wontene penalkinan niki sebab anane Quran dawuh Gusti Allah ngengingi wontene setunggaling tiyang Madinah namine Abdullah bin Ubay. Nah, begitu Gusti Allah nurunaken ayat tentang masalah wong sing do ngaku iman niki dipun cacat, dipun salahaken kelingan sehingga wujud pekeling kala wau mboten kenging tumbal. Napa niku sebabnya niku wong sing arane iman nggone nang ati, keyakinan, kepercayaan. Nah, sehingga ketika nalikane setunggaling tiang rombongan pimpinane Abdullah bin Ubay wau ngaku iman, baru Kanjeng Nabi niku wau ngelingna ya ana aja ngomong nyong iman kaya niku. Nah, gandeng oleh pengakuan niku wau disalahna dening Gusti Allah, maka Allah paring pituduh primen carane. Nah, baru karena oleh teknis wong ngaku iman gone nang ati, maka perlu pelaksanaan atine anak imane. Baru Gusti Rasul ngaturaken pengemut pekeling jad itu iman aku saiki kon nyari iman. Nah, bentuk perantai Kanjeng Nabi dianggap niku imane rusak. Wujud pengakuan iman sing diakoni dening wong-wong Madinah sing ngaku dirinya dia ada imannya tapi nyatane tidak, mboten enten imane. Sehingga berarti nek kita gambarkan iman yang diakui dia itu ada tapi rusak. Jadi muncul hadis jad itu mboten ngangka iman, ana iman tapi imannya rusak. Nah, karena rusaknya iman perlu dianyar-anyari. Niku cara segi proses berlaku adanya penalkinan itu sebab dene rusake iman niku pengakuan, tapi realitas kenyataane sing ana boten enten. Nah, dipun takekaken dening sahabat waktu Kanjeng Nabi ngendika saiki dianyar-anyari berarti imane wisana mombe rusak.
jadidu. Ya. Sehingga untuk memperbarui iman itu wau para sahabat ditakon. Terus pun diambil kula niku nganyar-nyari jadidu imanakum. Kaifa nujadidu imanuna ya Rasulullah? Qauli bikasrati la ilaha illallah, ngucap kalimat la. Dadi ngucap kalimat la ilaha illallah niku mawon dereng mandeg enten sahabat sing takon. Lajeng upamine kula ngucap kalimat la ilaha illallah niku ora awet riyen pun ngucap. Lah bedane napa iman sing awet liku lho riyen ngucap bolak-balik la ngantos saniki. Ya, iman pe keyakinan pe nggone nang ati. Sedangkan ketika orang hatinya ada iman, tapi pengakuan itu sendiri ngaku imane orang terasa di dalam dirinya, terkena virus, kena penyakit imane. Nah, muncul penjelasan kalau tentang bahayana penyakit hati sebab sasarannya maring iman. Dan ikulah latar belakangnya dawe Kanjeng Syekh ngendikane wajib sebab penalkinan itu bukan sebatas ngaku tapi pengisian. Mulane terus nalika gon nganyar-nganyari iman yo padha jawab. Nganyar-nganyari iman ngake-ngaken kalimat la ilaha illallah. Kula pun bolak-balik maca niku ngendika awit riyen ya Rasul. Lah pripun maksud Kanjeng Nabi? Baru Kanjeng Nabi memberikan penjelasan. Terutama riwayat niki sing diriwayatkan dening sahabat Ali ketika beliau mendapat perintah dari Rasulullah bi'ainaika merem. Nah, teknis untuk melaksanakan penalkinan itulah seperti apa yang di dalam dawe Kanjeng Nabi ketika menalkin kepada sahabat Ali. Kayak para mursyid sakniki. Dengan pelaksanaan penalkinannya Rasul maring para sahabat. Wow, berarti mulai saat niku. Niki wong sing ditalkin wis ngomong nyong Islam asale. Mulane syarat wong panti dapat talkin toreko niku kudu wong Islam. Norone wis balik. Telune ora kena dipaksa. Kaya niku artinya apa? Karena itu untuk diisi tidak bisa pengisian itu dipaksa. Ayo niku, mulane kudu benar-benar bersihkan dulu di dalam hatinya dari unsur-unsur yang lain. Baru ketika orang itu sudah karep, ya, wong mau istilah kepengin dadosaken wujud pikir jadi satu jalan untuk memperkuat posisi iman. Tujuannya ngoten niku baru dia ditalkin. Nah, mulai proses untuk penalkinan. Nek Abah Sepuh niku riyen ceritane untuk membersihkan penyakit hati dalam hal untuk pengisian atau penalkinan disuruh riadoh dulu. Puasa. Nah, puasa dhisik durung talkin pun puasa. Wis koyok niku pun mandi taubat. Ya, wis koyok niku rampung 40 hari jebule ana wong sing ora ditalkin padahal wis puasa. Lagi puasane upamane karepe pituduh Abah Sepuh nggo syarat supaya membersihkan hati digawa puasa bae. Guru mampu. Niki sejarah yang talkin toreko. Niku sebab dene untuk ditanam. Lah, pun kenapa kudu kaya mereka teman? Ngeten. Teng Quran sing ngarane kalimat thayyibah niku digambaraken kaya wit-witan. Alam taro kaifa darballahu masalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin. Anatas
sira ora weruh bahwa kalimat thayyibah iku la ilaha kaya dene ibarat wit-witan sing wer-wer lemu. Nek tanduran sing model wohe lemu wohe akeh rembel niku biasane tandurane tanahe apik. Ngoten niku. Wis tanahe apik winihe wis genah winih apik, tanahe ora apik ora bakal hasil. Jadi iman cara teng Quran wau ngendikane Allah ana sira ora weruh perkara sing ingsun dadekaken contoh gambarane kalimat thayyibah napa iman. Kowe kaya wit-witan sing wae rembel bagus. Nah niku berarti nek gambaran kaya niku wong nandur wit-witan kudu milih tanah. Milih tanah. Sebab tandurannya niku kalimat diarani kalimat thayyibah, kalimat bagus. Benukan yang arindalah sak dengah tempat orang bakal hasil. Ama caranya mau panandur pari diwininan dhisik jebule syaratnya mau nandur pari men hasil. Parine hasilnya apik, iku ana diluku, ana digaru, ana di wis macem-macem. Yen wis banyune kudu ana niku kabeh untuk menghendaki tanamannya berhasil. Begitu juga waktu orang ditalkin. Apa sebab apa sebut dulu suruh puasa. Setiap orang yang akan talkin, gue ibaratnya gambaran tanduran koyo itu. Loh, bisa nih tanduran digambarna karo iman iya. Sebab gambaran itu cara segi dalil akal. Wilayah bumi sebab ini niku tanduran lembu, tanah apik. Nah, tanah sing apik kalau wau baru wine ditanduraken. Lah niki namine tanduran sing tepat waktu tepat tanahe namine tanah sing napa? Subur. Bener-bener bagus, wine wis apik, tanah apik. Nah, begitu juga kalimat thayyibah. Ibarat kalimat thayyibah kaya tanduran, wilayah bumi bagi nang kalimat thayyibah niku nang roh. Niku kaya niku. Roh yang baik nanti muncul akan buah yang lebat. Tapi agar wilayah bumi ning ati niku mboten wonten kesuburane gersang. Wes niki supaya dia boten. Sehingga memilih sesuatu wilayah bumi yang hati disebut fil ardil qalb menurut kitab Miftahus Sudur. Gambaran wau dipun karepaken nang Quran kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha sabit. Asluha niku oyot lajer sing nuncuk ning bumi sing bagus. Nah, wa farduha fis sama wite tukul mendhuwur. Wah, lebat bagus disawang nyenengaken. Akhirnya ditunggu saat tanduran mau berbuah, wah apik-apik. Yang kula takon dadine wah apik. Wini wis apik, wae tol apik sebab nopo? Tanahnya subur, bibitnya unggul. Hah? Tanahnya subur, bibitnya unggul. Tanahnya subur, cukup? Bibitnya unggul, dipiara. Terus? Dipiara. Sebab dipiara. Tanah subur yang ora dipiara ora bakal. Ngoten. Tanah subur. Begitu juga kalau gambarkan wong tani nandur pare. Apa begitu dilupuk subur wis memenuhi syarat untuk nandur pare? Wis diceblok blok tinggal primen hasilnya. Mulane justru adanya tanaman subur tanahnya kemudian harus dipelihara. Nah, niki ilmiah arane
proses pembelian. Jadi jangan ngomongnya wis talkin bolak-balik aja. Talkin tau wis mau miarane pimen. Tulis so. Tapi orang itu mana-mana ngomong bolak-balik talkin aja. Jadi setelah ditalkin bab gambarannya kau tanduran mau begitu juga tanaman tauhid. Gambaran mau nggo mahamna akal otak menungsa sedang ya. Oh ya niku sehingga Gusti Allah gambarna supaya menungsa paham. Oh ya niku. Dadi aslu sabit wini kalimat thayyibah nancep oyot kuat sebab oyot niku fungsine niku oyot gua mencari makanan resapan mencari yang dari bawah tanah untuk kebutuhan wit mau sehingga nek kula gambaraken garam kenang apa ora di dodonang wite tumula dijeblok mari pendem mari lem sebab garam niku diserot diisap oleh oyot dikirim ke seluruh bagian-bagian wit yang ada. Jadi akar sing kuat nikulah untuk mengukur berhasilnya tanaman. Nah sekarang yang gambaran baunan Quran aslu sabit sorot tauhid bagaimana yang dimaksud kuat sing digambarna kaya wit-witan. Nah kuwate oyot kalimat tauhid nang wilayah fil ardil qalbi niku tamsir niku lah sing aslu sabit. Sir paham nggih? Nggih. Dudu mansir dudu wilayah ati sing paling dalam. Nah. Jadi iki tanaman bumine kolep. Ibarat digambarna Quran ibarat tanduran ke bumi. Oh ya niku. Bumi ini dipilih sehingga gaya tepat nggo tanduran kalimat niki cara wit-witan nggo kalimat pelenggo kalimat pelenggo ibaratnya pelem sing apik pari sing apik wine wis apik tanah apik ora cukup harus dipelihara dipiara miarane kudu sesuai ilmune aja asal-asalan. Yen oleh miara asal-asalan orang berhasil mana? Kaya tak piara, iya. Tapi hari miara orang go ilmu mari pertanian. Primen cara miara tanduran wit iye beda bawang karo pari beda miarane. Wong bahan simpan di dalam nang lemah mawon teknisnya beda. Yen bawang di model kaleng. Tapi yang pare langkah kalian yang pun ngiringan bukan ilmu. Beda teknisnya. Begitu juga nih gambaran Quran, gambaran tanduran itu harus pakai ilmu maksudnya. Aja cukup warna nyobus talkin dipian. Nikilah si kudu dipahami. Mulanya nek wis nganggo ilmu niku wau dipiara ilmu wong nandur wis ana dipraktekna sing bener niku aja ngarang dewek yang maneh wis niki kula gambaraken peristiwa kejadian sejarah tentang penalkinan riwayat sing dipun dawaken Gusti Allah asal usule mau mulane muncul orang setelah ditalkin wau sing kula gambaraken macem niku primun cara miarane. Nah, pun enten aturan. Syaratnya wis ngerti. Ya tandurane tanah iki wis kudu ini wis. Memelihara niku mau bisyartin kelawan syarat siji men dadi sebab labet samaratu dzikri labete mati zikir apa ulumud diniyati ilmu laduni
loro ya asror asroril ghaibiyati. Nomor 3 tasbadu sajaiyah wa tasyhadu min anwa'i tajalli. Niki sebab oleh zikir sing zikire bener kok muncul 3 perkara. Kayak keurutnya yang diwasa terjemahannya tak orang nyambung menjelaskan. Berikannya bisa merasa kena. Lah niki wow, pesan dari Quran fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Mari wong sing ahli zikir. Ayo niku orang ahli zikir. Ya ahli zikir ya dina maca la ilaha illallah sing dimaksud ahli zikir rawe. Ditunggu capek. Niku sehingga di dalam hal pengertian ilmu netoriko secara teoritis nikulah tasawuf, tapi prakteknya ilmu tasawuf nikulah toriko. Yang wis ngerti tasawuf yang durung lakoni toriko susah teoritis. Pirang-pirang mau belajar ilmu tasawuf tapi tidak berhasil sebab belum diisi. Ya, teorinya, ilmunya tasawuf. Prakteknya orangnya harus ditalkin. Gambarannya kaya niku. Nah, nilo. Di dalam apa sing diaturaken mau proses dianyar-anyare imane niki supaya dadi catatan pengemut setiap saat anggen kula panjenengan sakwise talkin. Setiap saat ngubung emot iya nyong-nyong iman soalnya apa iman gue perlu sawisnya perlu kudu diraksa dijaga maksudnya jaga men bisa digawa mati ya niku. Nah jadi proses untuk iman sing dadi sebab oleh wajib mungguhe Gusti Allah sebab wong sing balik ning ngersane Allah sebaban mati sih merurip terus ta ya mati. Lah niki iman berusaha sehingga sawo mati ulure iman dan nang dunya mboten bisa didadak. Mulane kudu awit cilik diweruna tentang masalah pengertian iman. Niku teknis nang agama. Sehingga nek kula panjenengan pahami mboten kaya agama Islam begitu sempurnanya. Jadi nek kula ngomong ning awet cilik, iya mboten didadak repot. Apa awet cilik mulai umur pira lahir terus diajari dikenal dingin iman. Teori selain Islam itu tidak ada pendidikan lahir gondi wulan langkah. Matine ya istilahnya umur cara saiki niku istilahnya umur pinten nika singgol eno 6 tahun. Iya, umur 4 tahun ya bocah bene bisa ngomong mlayu mlaku lebokna namine iya niku wae sing pendidikan di dasar menurut pendapat teorinya menungsa. Lebih dari itu Kanjeng Nabi memberikan suatu gambaran perlunya pendidikan dari kecil lahir iya. Sebab masalah kowe tutu sing dimaksud Kanjeng Nabi perintah utlubul ilma minal mahdi ila lahdi. Kondoro ilmu awit nang geongan artine lahir cilik nganti tekan nang ruang landap mati. Nek boten belajar ilmu niki bingung. Lah bocah meneh lahir luru ilmu nek prime. Luru ilmu wau balik maring riwayat oleh kula panjenengan iman. Boten ngomong dhewek. Diisi wujude oleh ngisi bocah lahir diadani kuping tengah. Itu yang adanya dimaksud. Roh orang yang adanya menyangkut masalah pengisian, mengajari, memenuhi perintah hadis. Jadi orang sembarangan asal bisa ada orang. Lahir diadani wis tapi bocah
Belakang lho ki dibelekno bisa nang nyetak adone kok kaya kuwi. Niku sebab apa? Roh yang memberikan azan kepada anak yang diisikan itu ruhnya, yang diisi roh si bayi, sing isi roh melu azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya niku dadi muji maring Allah waktu bocah lahir diisi kenalakan asma jeneng pangeran sing disembah ku Allah sing sifate Allah Akbar Maha Agung. Begitu roh didengar si bayi krungu meripat dereng saged ningali. Pendengaran niku sing ringo kena niku roe. Cangkem durung bisa ngucap. Rohnya si bayi ini yang mendengarkan. Dalam roh mendengar kalimat tauhid tadi, Allahu Akbar, jeneng sifat maring sing dimiliki Allah Maha Agung, rohnya si bayi itu mendengar. Mari begini ada bocah cilik bayi, bocah nangis tengah wengi. Dipun maksa kalimat thayyibah. Ya, engko meneng. Sebab bocah niku rawan mari perkara-perkara gaib. Ya, bocah cilik rawan. Dadi rentan. Sering kadang-kadang bocah jerit-jerit. Ya, kowe gawe maring iblis maring bocah sing tua orang ngerti ya. Kira-kira kan kowe diweruhi. Kowe niku. Ya, niku terus langsung dibacakan kalimat thayyibah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki waktu suara niki dirungu bocah bayi sing nangis roe gleg-gleg. Sebab gleg-glege roh mendengar sing rekayasa nggawe iblis maring bayi niki lunga. Nah, mulane mlompo sing dideleng ora katon miki ilang anane mung suara la ilaha. Ya. Jadi niki ilmu sing dimiliki dening Kanjeng Nabi lantaran dawuh Gusti Allah. Jadi mulane ngendikane wau teng hadis jaditu imanakum dianyar-anyari sebab bocah lahir niku wis enten tauhid. Nah, mulane wau dianyar-anyari. Lho kisane biyen lahir suci orang gawe dosa, iya. Sebab ruh yang tadinya suci direkayasa digoda dening iblis. Dan niki perlu dipahami, nek perlu dipahami. Kadang-kadang remehna, biasanya wong sing duwe ilmu remehna, ya ngerti, segen ngerti sembahyang subuh balik sing pondok jam 7 terus iku priye. Niku dadi nek kula panjenengan niku ngatur posisine maring awake, sebab posisine awak niku dasane bisa bergerak obat dan seterusnya anak-anak baik roh yang diprioritaskan. Nah niku dadi sebab apane iman niku supaya dadosaken wujude terjaga. Sebab pesan mati niku oleh yang mati gawe Islam niku Quran wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja masa pati-pati hormati tapi mati menggawa Islam. Lo nyuruh agama Islam mikian. Niki setan bisa ngerekayasa penipuan ya sing akhirnya wong pada duwe pendapat ayan itu malah kadang-kadang santai dia itu hidup seakan-akan setelah hidup mati di sana enggak apa-apa, santai dia itu.
Urip kaya niki ndarane wis cukup urip. Niku tak gelem kan tak rasakna manungsa umat kaya. Ora santai priben. Wong maca Yasin nang arepe mayit balik maca Yasin biasa-biasa wae iku priben. Berwong cemak-cemak, ya nyembayang. Kadang-kadang tidak ada kesan ya. Niku mulane ketika orang taksiah, niku kudu diberikan pengertian sebab diperagakan. Yang di luar niku orang berwong mati, niku kadang-kadang niku cerita. Tinimbang ngomong alor ngidul wis ngaji, kaya niku, iya. Tapi orang dicontohna, agar wong lagi layak taksiah berusing mati. Niku dengan cara yang semacam itu agama mungkin menurut Rasul bisa jadi go kaca cermin. Tapi prakteknya setan pinter. Duduk luang biasa-biasa bae, pas duduk luang paling biasa. Orang-orang ayo ana salah asik katok bae kan kolora. Lah perbedaan. Ayo itu. Niki antara lain begitu hebatnya strategi setan untuk menggoda, menipu kepada anak keluarga. Sing sasaran mung siji, besok nang akhirat men go batinnya. Apa syaratnya? Aja mandel mari Quran wis titik. Ngoten tok. Lah, yen men sebab pemene aja mandel men jerone lah kae maneh. Yen wong ngaji syariat bisa dipelajari, diwaca bisa. Direngok bisa. Mulane dosen Amerika teori perbandingan agama men kuliah ning para mahasiswa hebat. Cara dipun tingali ilmu ning nggo nerangna penjelasan niku kaya ulama gedean. Memang bener pinter. Ya wong ilmune ana sih. Kan ana tulisan nih. Kaya niku diwaca bisa. Sehingga dengan hal yang semacam itu, yen kurma mung teori netok, tidak ada keyakinan di dalam hati, istilahnya kayak bio. Kayak manuk mau cetok, ya, neko. Jadi pripun, wow, strategi ini setelah ditalke, siji, wow, emen dipiara. Syaratnya wow, butuh bitaklim, nganggo ilmu. Aja muni cukup nyong wis talke. Mula wis suwe. Gua cerita. Niki kadang-kadang sing sangat membahayakan bagi orang yang belajar pikir. Nah, sehingga nang tengah dalan orang anti pengarep-arep kuat imane malah kurang-kurangnya golek dukun sing paling tok nanti ya. Ki sing wis talke. Lucu. Niki teorine siapa bisanya orang ngambil koyo niku. Sebabnya orang ngaji. Otak-atik repot dianggap kayak ilmu hikmah. Yang dileluru pada kayak pada berhasil tergonges. Jadi mau tertarik kepada segi positifnya, padahal tidak. Dalam hal masalah ilmu thariqah, niku memang tujuannya mesti positif, negatifnya tidak ada. Jadi yang upama kayak Kanjeng Syekh, proses melakukan amalia zikir termasuk Kanjeng Nabi, karena menegakkan kalimat tauhid, beliau kehidupan setiap hari diancam. Berarti kan berbahaya. Tapi oleh dirasakne Kanjeng Nabi. Riwayat niki nek kula panjenengan ibadah haji ziarah nang Jabal Nur nate dikejar dening wong kafir Quraisy. Begitu beliau di dalam Gua Hira, 2 orang Abu Bakar Siddiq dan Rasul. Wah, dikepung Gua Hira niku. Sampai menurut riwayat Abu Bakar Siddiq kemudian sebab perek sing pintu lawang ya sing go mlebu keprek. Yo niku.
Lah lawangnya kan cukup ngomong tok, tapi sing heran niku ngomong gede dhuwur ya bisa, ngomong sing ndek ya bisa, lemu bisa wong gering mancing. Niku kula mikir waktu mlebu ning Gua Hira. Iya ngerawake kula baya kudune miring angger sing wong Iran mlebu jarinya mboten, tapi nyatanya mlebu bisa. Niku cara akal kula. Waduh, keagungane Allah teng mriki. Ya. Jadi ini kaya pirang-pirang contoh. Ora tok mata kaya ora barangnya ciut, tapi nyatane dileboni barang gede bisa pirang-pirang. Niku antara lain. Jadi nek kula panjenengan ilmune Allah, kekuasaane Allah ditepung nang nganggo akal ya ora nyambung. Akal sebatas untuk mencari ya hakikat kebenaran itu di dalam hati. Jadi kadang-kadang hati aja itu ada wilayahnya, sehingga tauhid yang disebut wilayah yang hati niku lah tempatnya mari keyakinan apa? Sir. Nah, mulai hadis qudsi gawe kan. Jawfni bini Adam. Ya. Khosron. Niku ngendikane Allah ning hadis qudsi. Niku pun sebab jawfi bini ibni Adam. Niku khosron. Gusti Allah gawe bentuk jasad anak putu Adam. Kuwi enten istana wa fi qasri sing jenenge istana niku apa? Sadr. Ya. Sadr niku dada. Nang jerone dada wa fi sadri qalban. Nang jerone dada ana sing jarane ati. Wa fi qalbi nang sajroning ati niku napa? Fuad. Fuad. Dadi wilayah sajrone maring ati niku enten bentuk yang kula gambaraken kaya kacang lah. Ora tepat mungkin nggo merekna pengertian bae. Lha kaya kacang tenan. Ati ku anak kulit anak ora, maksudnya nggo genana. Sing paling jaba niku namanya qalb, maknane bolak-balik. Terus fuad maknane niku jujur. Dadi gambaran niku wilayah ati disebut tauhid gone ansir berarti pirang wilayah. Wa fil fuadi saghofan saghof berarti lo wa fi saghofi lubban tidak sekawan wa fi lubbi sirron kamsal wa fi sirri ana. Jadi nasir pun jerone jari Gusti Allah ana ingsun Allah ditomoni Gusti Allah wa fi sirri ana tong jabung bener. Sir niku tempat keyakinan, tempat panggonan percaya anane Allah teng mriku. Lah yen wong wilayah tauhid nang wis wilayah sir wa fi sirri ana, lagi wong wis mlebu tauhid sing bener. Bagaimana untuk mencapai wilayah fil ardil qalb tauhid wa ditalqin. Waktu ditalqin mencapai ismu dzat dilakukan amalan pikiran hati zikir qalb sing dipun sebat zikir khafi niku ceritakan yang terasa kena waktu zikir khafi niku sire mulanya orang kena gremeng atine. Jadi sahabat bagi seorang mubtadi ketika zikir ismu dzat terasa lah gambaran rasa zikir hati sing koyo wis kebener sampe tau atine kelara-lara bener. Lah niku merasa zikir kaya wong kelara tapi kelara-larane niku diganti zikir Allah cerita. Niku prakteke koyo niku. Lah kiye ora kan ora paham kan asal-asalan yang wis dipikir yo to tapi turu. Agar jerone go zikir atine sire boten turu. Sebab apa? Hidup.
Iya, hidup jerone zikir akeh niku Allah terus. Nikulah proses orang belajar zikir untuk mencapai maqam sing tingkat wilayah tauhid tekan sir. Ya, mulane yen zikir kok biasa-biasa tok, dikluk tandengkluk, tawajud, tapi orang kerasa. Ya pun artinya zikir pada bekara wong maca dalam hati kalau sesuatu. Kayak maca orang tekan lu, orang tekan sir. Ya membaca matanya mau melolo, ya terus sampai mingkem membaca. Tapi orang tekan. Tapi ketika membaca dia itu sesuatu hal yang dibaca menyedihkan, kerasa. Niku. Jadi perasaan yang hati yang paling tajam niku sir. Jadi kayak wong nembang, kayak jadi nek kadang-kadang nembang, niku nganti mek dipopong-popong, kayak ngerasa kena apa sih dibawa lagu nih, ngerkur-kur gula-gula budok ya, orang bakal terasa dia itu. Niku gambarannya kayak niku. Nah. Milo dalam hal masalah niki wa musibipun sebat oleh jati tu iman aku sing nyara-nyara imane niku sing nang jero ning ati wilayah nasir. Kowe mubalik kudu mampu memberikan pengertian kaya niku. Lepas kan mubalik orang merasa kena berbeda di sini. Ya akhirnya kejebak niku. Sehingga ketika orang menggambarkan tauhid sampai ke wilayah sir wa fisyirikana, apapun dia itu yang disebut zikir yang di dalam ada kalimat ismul dzat jeneng pengiran sesembahan kita Allah, maka di sana seperti apa yang digambarkan oleh para ulama, qalb niku menyala wa fil qalbin nang jroning ati wa muhayyat min qalbi hidup urip ati sing dimaksud niku wau nur kaya urip listrik ora duwe nyawa tapi bisa diarani mati karo wujude urip maring listrik sebab ana sinar mengeluarkan cahaya niku ngukupi listrik mati niku dudu sebab ambekane, sebab nyalane. Cahaya tauhid nurul iman niku sing dadi sebab menyala. Nah, nggak perlu apa baik antara dia dengan yang kita yakini itu Allah. Nah, niku yang disebut makrifat goyo niku. Yang wis memahami tentang masalah pengertian bahwa di dalam keyakinan hatinya ada ismu dzat ya yang tidak akan luntur sebab tidak akan lapuk karena hujan ya tidak akan rusak karena panas hujan biasa tauhidnya susah senang ngoyo niku. Nah yen wong wis koyo niku wau sing disebut imane diakoni ning Allah inna ibadi koyo kowe. Nah niki proses mulane perlu pemeliharaan. Miarane tarekat kudu nganggo ilmu ibarat wong nandur kudu ngerti ilmu pertanian. Oh ya niku. Mulane niku kadang-kadang ya sing kula raosaken iya memang susah sih ya. Susah kepengin dadi wong muga Allah memang tadi ya harus nyusahna nyusahna setan dudu nyusahna awake dudu sing tebak-meni susah tau jerone sing susah lugune setan kok ora setan ya seneng oh itu jadi dia merasa tersiksa ketika setan menguasai kita. Mulai kadang-kadang nikulah jadi penghuni di dalam wilayah sir itu tergantung ya itu tergantung
penghuninya tauhid apa iblis kaya niku. Nah, mila dawuh Kanjeng Sewa pun sebab fal wajibu 'alal insani talabu hayatil qalbi urip maksude anane iman. Nah niku ngoten. Primen menana imane ditandur. Bahasa hadisnya ditalkin. Diajari. Sing ngajari niku mboten saben wong. Kudu wong sing ngerti roe maring Allah. Roh siapa? Lagi jumlah pintu wilayah latifatul qalbi, latifatul rohi, ya. Terus latifatul sirri, latifatul khofi, latifatul apa. Nah, niki latifatul roh, ya niki latifatul sirri, niki latifatul khofi, latifatul nafsi, latifatul jasad. Jadi pitung macam alus yang roh. Ya, niki sebab mati nek anak tauhid selamat niki wong. Selamat sikile selamat. Kuping selamat. Insyaallah mugi-mugi anggen kula panjenengan dateng masalah wajib kula panjenengan goleti guru nggo murid naati tegese mursyid niku hukume wajib. Mulane terutama keluarga kita. Sebab apa? Pesan Quran wala tamtuna, masa kita rela keluarga kita, rela anak-anak kita, kan keliru. Belum, mugi-mugi keluarga yang sakit dados tenang uripe bahwa ditanam keyakinan tauhid. Mugi-mugi Allah arek pitulung inayah dan terpintu bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi